kabeh. Ya apa? Wong urip ing alam dunya. Dadi wong disabilitas ya ora gampang. Nek wong sing ora ngerti dadi wong disabilitas iki penak. Akeh sing donesane, akeh sing padha sabiyantu marang apa wae. Hah? Pret. Ada ya angel. Ngomong sing apik sing bener kuwi ora dihargai. Luwih dihargai sing wong nakal-nakal nanging ora duwe kekurangan perkara fisike. Nanging apa maneh omong sing remek wis tansaya ora ana ajine. Mulane dadi disabilitas kuwi ngono. Mas yo pahit apa sing dialami aja ngasake kasektene tumindak sesungaran. Lelaku sing apik wae ora ditampa sing apik kok. Nganti kadang-kadang terlalu percaya diri karo sebangsane nemen-nemen karo kancane dhewe. Ngelingono ning masyarakat kuwi ora ana ajine. Alimo kaya apa nek wong disabilitas. Omane disabilitas netra. Masyarakat nganggepe yo halah apa. Ngalimo kaya wali. Ari bahasane. Ndeh rene ngajine lho. Ngalimo kaya wali. Tapi wong sing normal gak duwe kekurangan fisik, gak duwe kekurangan. Kok belingo kaya paribasane belingo kaya dosa muka sik diajeni wong sik dihargai wong. Oke.